Tiang pesta Menir Jansen, anggitanipun Yuli Astuti. Kadidene wong cilik sing duwe asil pas-pasan. Kardiman kadang meri banget ndeleng wong sak kupenge sing bisa ngrasakake pesta. Mbuh pesta ulang tahun, mbuh dansa-dansi, dheweke ora ngerti. Sing baku pesta. Saupama uripe rada munggah sethithik wae, mesti dheweke kepengin nganakake pesta ulang tahun kanggo anake. Kaya anake tanggane sing mentas iki diulang tahuni. Kathik lagu Happy Birthday to you, Happy Birthday to you. Wah, nek kanggone Kardiman, lagu mau kaya ngece dheweke. Bapak bedas guyu, bapak bedas guyu. Walah. Kadangkala nek lagi mangu-mangu ngono, lambene ketucut omong marang sing wedok. Bone, nek duit nyantol yuk ngadano pesta. Karo panyawang sing tumlawung adoh. Alah, Pak, iku ngomongane wong lindur. Duit nggo mangan ngene anak putu wae kempas-kempis. Kadek ngadakno pesta barang. Duite moyangmu, Pak. Pangundha manane sing wedok entek amek kurang golek karo ninggal sing lanang. Kardiman mengunjal ambegan dawa awit pancen atine kepengin banget bisa teka ana pesta-pestane wong gedhe kaya dek jaman nom-nomane biyen. Dek jamane isih cilik, biyen dheweke kerep mrangguli londo-londo tuan tanah ing daerahe, kerep nganakake pesta dansa-dansi. Klambine nonik londo apik-apik kaya putri ing dongeng Cinderella sing nate diputer ning TV-ne Pak Kaji Mitra. Menir-menir londone uga mangkono, ganteng-ganteng nganggo jas lan dasi kupu-kupu, jian ngatonake gagahe lan baguse. Bareng dheweke rada gedhe, ana sing gelem ngejak menyang pestane londo, nanging mung dadi pelayan. Dheweke gelem pokok bisa ndeleng luwih cedhak sing jenenge pesta mau. Bar dadi pelayan mau, dheweke wis ora nate dijak pesta-pestaan meneh. Lan kedadean mau kelakon nganti dheweke anak-anak lan meh duwe putu. Awit anake mbarep sedhe longkas arep dirabi wong. Kadidene wong tuwa sing arep ngrabekake anake, Kardiman yo ibut golek asil tambahan ben ora ngisin-ngisina besan. Ayo supaya sesuk pesta ningkane anakku bisa meriah. Ngono aloke angger dicatur sing wedok saben mulih kerja tengah wengi. Wong ya jenenge pegawean tambal ban, asile ya ora mingsra. Mula kanggo nambah pametu kudu direwangi budal esuk ana panggonane manggrok lan mulihe tengah wengi. Malah ora kaya padatan, mangane uga nganti dikirim. Asile diwenehake sing wedok ben dicelengi nggo pasedian mantu anake. Kahanan wis wengi nalika Kardiman genjot sepeda bobroke ngliwati dalan sing nuju omahe. Udan riwis-riwis ora dipaelu. Dalan wis sepi nalika dheweke wiwit ngunggahi ril sepur. Babar blas ora ana wong kemliwer. Kadingaren, apa gara-gara hawane sing adem iki wong-wong dadi wegah arep metu.
Apa pancen merga wis wengi tenan? Atine Kardiman kebak pitakon. Nalika arep ngliwati kuburan ngagel sing jarene serem kuwi, dadak kupinge keprungu swara musik kaya sing nate dirungu nalika isih cilik biyen. Musik dansa. Ah, mosok tengah wengi ngene ana wong pesta. Atine tida-tida karo sing dirungu. Mripate trilengan goleki asale swara mau. Ora gantalan suwe, mripate weruh ing omah model londo ana sing lagi nganakake pesta dansa. Tamune akeh saabrek-abrek. Kabeh nganggo sandangan werna-werna kaya jamane biyen. Panganan enak-enak ngebaki meja, semono uga woh-wohan. Kardiman oleh nyawang nganti ilre meh netes marga kumecer. Ora suwe ana sawijining londo rada tuwa metu nyawang ratan. Katone dheweke nyawang mendhuwur, tangane nyadong kaya-kaya lagi ngrasakake nek udan isih deres. Ora sengaja mripate nyawang pernahe Kardiman sing isih ngejejer ana ngisore wit mahoni. Londo tuwa mau gedhek-gedhek. Bubar kuwi mlebu maneh menyang omahe. Ora suwe ana bocah lanang Jawa ngancani londo lanang tuwa mau metu karo nggawa payung. Lambene londo tuwa mau katone umak-umik ngongkon cah lanang mau lan jrantal cah lanang mau mlayu ngarah marang Kardiman karo nggawa payung. Pak, jenengan teng mriku saweg napa? Pitakone cah lanang mau karo nguasi Kardiman sing lambene wis biru ngempet adem. Namung ningali menir-menir nika pesta kok, Nak. Boten wonten maksud napa-napa. Semaure Kardiman bekah beku glagepan. Lah piye nek arep semaur? Apa arep kondo oleh kepengin melu pesta? Kok ngisin-ngisini wae? Mengkono aloe atine. Jenengan boten susah ningali king tebian, Pak. Ningali saking celak boten napa-napa. Aloe cah lanang mau kaya ngakon. Oh, boten, Nak, boten. Matur nuwun, kula saking mriki mawon pun remen kok. Matur nuwun, pun to. Saestu matur nuwun. Semaure Kardiman ora karu-karuan atine. Ning jenengan diundang lho, Pak. Hah? Diundang? Diundang sinten, Nak? Jenengan apa gujengan to, Nak? Aloke Kardiman ora percaya karo kandhane cah lanang mau. Nggih diundang menir Jansen. Lah disepuh sing ningali jenengan wau. Monggo to, Pak. Monggo. Jenengan malah dipun dukani lho. Nek mboten purun. Pangajake cah lanang mau karo nggeret sepedane Kardiman dijak mlebu. Setengah wedi, setengah gelem Kardiman ngetut lakune bocah lanang mau mlebu menyang omahe londo sing magrong-magrong mau. Ana ngarep teras Kardiman wis dipapak londo lanang tuwa sing diundang menir Jansen mau kanthi semana. Oh, kowe namanya siapa? Pitakoni londo tuwa mau grapyak merbawani. Kula Kardiman menir. Wonten napa to menir ngutus kula mriki? Oh, Kardiman. Apa kowe tidak mau undang ke pesta yang adakan malam ini? Sebab iku lihat kamu pengen sekali datang ke pesta ini. Makanya suruh Suwardi mengundangmu. Mau tidak, Mana? Guyune londo tuwa mau ngebaki teras. Nanging aneh,
Guyune Menir Jansen mau kaya orang ganggu sing lagi pesta. Ora ana sing noleh, ora ana sing nglirik babar pisan. Atine Kardiman kaya nemu emas sak gunung oleh undangan mau. Paribasan pucuk dicinta ulam tiba. Semono suwene diarep-arep saiki malah ana sing ngundang. Kula mboten gadah rasukan sing apik Ndara Menir. Rasukan kula elek ngaten. Aloke karo nyawang klambine sing wis amoh lan teles kebes kena banyu udan. Ora apa-apa. Yang penting kowe seneng dipestaki. Ayo mlebu, ayo. Pangajake Menir Jansen karo Glandang Kardiman. Mlebu ana ruang pesta, tekane Kardiman disubya-subya kaya tamu kinurmatan sing teka saka adoh. Nonik-nonik londo akeh sing ngejak dansa nganti rata kabeh. Ana sing nawani anggur nganti sirahe Kardiman gliyeng merga ora tau ngombe. Ana sing ngloloi panganan lan woh-wohan sak kateke nganti kuwaregen. Ora suwe sirahe Kardiman krasa klemun-klemun merga kakehan diombeni anggur. Dheweke banjur dikon Menir Jansen turu ana kursi dawa ukir-ukiran sing mentul-mentul kanggo ngilangake ngelu. Sadurunge keturon, dheweke lamat-lamat isih krungu guyune londo-londo mau. Geguyu dheweke. Kardiman ngelekake mripate nalika krasa panase srengenge ngenani praupane. Krengkang-krengkang dheweke tangi karo ngeling-eling kedadean mau bengi. Dheweke eling diundang pesta dening londo tuwa aran Menir Jansen lan bareng sirahe ngelu dikon turu ana kursi dawa empuk. Nanging saiki sing katon mung kuburan londo sing bawera ing sakupenge. Dheweke jenggirat bareng ngerti yen awake turu sak dhuwure kuburan londo uga sing maesane ana tulisan Jansen van den Bos tahun 1912 1950. Dadi Menir Jansen iki wis tilar donya to. Waduh, june aku mau bengi ra digowo. Panglocitane Kardiman karo krengkangan mudhun saka kuburan londo lan goleki sepedane sing uga senden ana kono. Metu saka kuburan londo wis dipapak bojo lan anake loro lanang wedok karo nangis. Alah, sampeyan iki digoleki sewengi bubut. Kok malah metu saka kuburan kene sih, Pak? Tak kira sampeyan gitu bekal uang. Tangise sing wedok karo gapyuk sing lanang. Bekal mbahmu kuwi wong. Wong kene diundang pesta karo Menir Jansen kok. Semaure Kardiman anyel karo nyritakake kedadean dek bengi. Ya kuwi sih, bapak kakek ngelamun. Aloke anake wedok. Tujune ora dijak mlebu luweng, Pak. Nrambule anake sing lanang uga. Kowe kabeh kok weruh nek aku mlebu nang kene. Pitakone Kardiman gumun. Awit ujug-ujug sing wedok wis mapat ana ngarepe kuburan kono. Ngene lho, Pak. Jarene Mbah Sena, aku lan anakmu kon ngenteni ning ngarepe kuburan ngegel kene. Lah kowe bakal teko dhewe. Semaure sing wedok karo nyritakake oleh goleki Kardiman sewengi muput nganti keroyo-royo mara menyang gone wong pinter. Lan asile temenan,
Kardiman metu saka kono. Bubar diundang pesta menir Jansen. Esuk iku sing nambalake ban ana kiose Kardiman nganti antri-antri. Tujune anake lanang-lanang telu gelem ngrewangi. Rezekine Kardiman terus dlidir kaya banyu mili. Nganti asile bisa dienggo buka toko cilik-cilikan lan nganakake pesta sederhana kanggo maharja daupe anake wedok. Kardiman wis ora nate ngarep-arep pesta-pestanan meneh. Kapok mbok menawa pancen penak urip sak madya sak mampune.